Aduh, absen dulur-dulur. Persiapan pengiriman via 17. Lokasi Nampit, barang istimewa. Oh. Ki juragane. Juragane nantang sing wani nyang murah. Sapa sing tewani nyang murah. Kadang kaya ngene iki. Oh, siap diberangkatkan meneh. Kona Malang iki lur. Yen jare Malang gak payu sapa ngomong. Pesenane sing super tok iki tambahan. Barangnya mengkilat iki. Oke lur. Assalamualaikum.